hormat lan takdim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir wonten Bapak PJ Bupati Kabupaten Magetan, wonten Komandan Lanut Iswahyudi, Komandan Resort Militer Danrim, Bapak Danrim, Bapak Dandim, Kepala Kepolisian Magetan, Bapak Kapolres, Ketua DPRD Kabupaten Magetan, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Suprawoto, Ibu Hajah Nani, Bapak Camat Maospati, lan Komandan Rayon Militer Maospati, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Eko, Bapak Kepala Desa Klagen nggih. Klagen Gambiran. Mugi-mugi Pak Lurah senantiasa dalam lindungan Allah. Sehingga saged terus mbeta Klagen niki Gambiran adem ayem, tentrem lan makmur. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati Dewan Syura Maospati, Kepala KUA Maospati, para ustadz ingkang hadir, lan ingkang tansah kula hormati Kepala Desa Pandian, Kepala Desa Suratmajan, sesepuh desa, lan sedaya tokoh-tokoh masyarakat ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dini setunggal. Lan ingkang tansah kula hormati nyuwun tulung ingkang sadyan mundur riyin, sing dodolan mundur sik, wis wektune entek wae ngaji engko neh, sing ning ngarep linggu nggih nggih, sing dodolan pun riyin, asongan leren sik, asongan leren sik. Ah, mengke dodolan neh wae ngaji, genrang rusak konsentrasi. Nggih. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Maospati, Kabupaten Magetan. Sedaya mawon muhibbin Majelis Taklim Sabilut Taubah. Sedaya mawon muhibbin Hadroh Pusat Sabilut Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang halal kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Ningali semangate wong Maospati luar biasa. Udan nih koyong ini masa Allah, uangnya ora tansaya sudo mah tansaya akeh. Ya Allah sampai mahal kiyami biasane ya kudune iki ya kusuk, enek sing wong wedok lawemu nginang ngene-ngene. Ya yes, aku positif thinking kuwi paling ya kademen paling ngene. Ketoke iki tak delok tapi sing wedok-wedok njebeber njobon jero ketoke. Lah sing paling jebeber iki ketoke kudu ngijo lho. Lah. Alhamdulillah tapi luar biasa udane koyok ngeten iki sampai walaupun nenek terop ketrocoan tapi ora ngali. Lah niki sing istimewa kemutan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken kali sahabat Ali karomallahu wajah, mangkana fitulabil ilmi kanat aljannatu fitulabihi. Kok enek wong Maospati wong Magetan ono pengajian arep udan arep gremis arep jebeber njobo jero panggah semangat diniati golek ilmu sing manfaat, kanat aljannatu fitulabihi berarti wong kuwi mang golek surgane Gusti Allah. Saya sangat yakin derek dawuh Kanjeng Nabi sedaya ingkang hadir niki ahli surga. Amin. Amin Allahumma.
Jadi aku yo malah ngerti ketoke ning surga yo enek wong lemu-lemu barang ngene iki. Tapi kok uang udan-udan ngeten iki, usume gedindil ngeten iki, sing nom kadang malah maksiat, ngombini kadang ora kopi, sing ibu-ibu kadang maksiat malan, pilih rasan-rasan ning omah, nek ra ngono pilih ngitungi bandane tanggane, sing tukang ngitungi bandane tanggane wonge teko, biasane kudung coklat, wes kudung coklat aja dijawili, sing ngejak rasan-rasan biasane kudung kuning. Lah. Sing dijak kudung coklat, sing ngejak kudung kuning. Wonge teko? Alhamdulillah. Kok usum udan-udan ngene iki sing nom ya malah ora ngaji, sing nom ora ngibadah, sing wedok sing tuwa-tuwa iki mangkok malah maksiat nitungi bandane tanggane, malah klumpukan biareng hibah akbar. Dadi acara bengi iki wis ora direken. Mangkana wa mangkana fitulabil maksiyah kanat kanat annaru fitulabihi. Wa man kana fitulabil maksiyah kanat annaru fitulabi. Sapa wonge sing nglakoni maksiat iki berarti wong kuwi mang golek nerakane Gusti Allah. Naudzubillah min dalik. Tapi terbukti teng maospati daripada ae usumudan ngene iki kok maksiat, pilih ngaji, pilih salat watan. Wis mugi-mugi niki dadi pertondo ingkang sae panjenengan sedaya dipun takdir manggen wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma amin. Sing istimewa malih nek wong arep nom arep tuwek kuwi kok semangat ninggalne kebiasaan-kebiasaan eleke akhire malah semangat solawatan senajan rapal wis penting teko, ngaji kadang senajan ramudeng yo penting teko, kadang ngaji enek sing niate yo golek ngilmu tenanan, ana kalane mek penasaran jane Gusti Dami piye to, sing enek pengen roh, terus kadang sing rondo-rondo pengen roh wong ganteng barang, enek sing moro mek pengen golek story. Sing rene mek sire golek story wonge teko. Biasane kudu ngireng biane. Lah. Kemben moto ngeblur terus. Lah. Kuwi. Piye? Tombo pedot. Modelmu yo wong pedot nak tapi. Nah, kok enek uang ninggalin maksiat kebiasaan-kebiasaan buruknya di rumah ditinggalkan. Wis aku pengen ayem, aku pengen ngaji ae. Ora enom ora tuwek wong maos pati nglumpuk. Wis mbuh engko acarane piye, manggene ning ndi? Mbuh sedeng ora penting aku teko. Enek ning sing sanding kandang wedhus. Enek sanding kandang sapi. Kadang koyo letonge mili barang. Mulih bokonge keroken kabeh. Wis ora ngurus, tapi kok wong memang semangat ning atine pancen ditata tenan. Wis aku semangat. Daripada aku ning omah engko nglakoni maksiat, aku mung ning omah iso ora manfaat mek turu tok. Nek ra ngono engko tukaran karo bojoku sing duwe bojo lho ya. Nek ra ngono engko sing jomblo mek kukar kukur lato-lato. Lah. Cah ki kuwi kene ngendi ora Dik? Idul apa lara ono? Lara lah. Wong kulan, kok ana kulan? Ah, wae cah kulan son kae ketoke. Penggaweane kukur-kukur lato-lato kae. Ki lato-latone cuwili ana. Lah. Ndok ki gedhi sisih. Lah, pon bahas lato-lato mak-mak seneng ngiram ae. Kau enek uang ninggalnya kemaksiatan, mari ku semangat, wes
Iki acarane pengajian ning di ST ning tidak parani tenan, tak luruk tenan. Wah, iku badal ya teko. Timbadroh pusat ya teko. Wis aku semangat iki selawatan los, mulih jam piro los. Man kharaja min dulil maksiyah ila izzit ta'ah. Allahu taala salasa sifatim mahmudah. Kok enek uang ninggal nih kemaksiatan, kebiasaan-kebiasaan elek iki mang ditinggal nih. Mari kuwi semangat ila izzit ta'ah, menuju ketaatan kepada Allah. Allahu taala salasa sifatim mahmudah. Orang tersebut oleh Allah Subhanahu wa taala akan ditransfer tiga sifat yang mahmudah, sifat yang terpuji. Mulakno kaya mak-mak ngeten iki kadang mangkat ngaji kok bencureng. Iki engko sangu 10.000 cukup ora? Iki engko preyo mek groleh keripik 5.000, akoa 5.000, wis mecucu wae. Nek ra ngono kadang enek sing dipenging bojone. Kok nek ra ngono kadang kancane dibarengi ra gelem. Nek ra ngono kadang aduh mangkat nggih sandal apik mulih ceker. Lah, tapi kok biasane kok iso senengi nopo? Krana uang niku wau nek gelem ninggalne kemaksiatan, mari kuwi semangat menuju ketaatan dhateng Gusti Allah. Salasa sifatim mahmudah. Wong kuwi mang bakal ditransfer karo Gusti Allah tiga sifat yang mahmudah. Sifat yang terpuji. Mulakno saelek-eleke wong majelisan iki biasane mesti duwe telung sifat iki mang. Sing pertama napa? Innahullahu taala min ghairi malin. Allah Subhanahu wa taala akan memberi sifat terhadap orang tersebut yang nomor satu, innahullahu taala min ghairi malin. Allah Subhanahu wa taala akan memberinya harta. Yang sifatnya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kekayaan, innahullahu taala min ghairi malin. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kekayaan yang sifatnya bukan harta. Sing ning dhuwur panggung aja rapat wayang ngaji. Rapat mudhuk ae. Ngridu. Sing pertama Allahu taala min ghairi malin. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kekayaan yang sifatnya bukan harta. Mulane wong ngaji niku kadang sangu ora sangu iki ya panggah ayem. Krana nyapa ning atine wong kuwi mang karo Gusti Allah ditransfer telung sifat sing mahmudah. Yang pertama adalah Allahu taala min ghairi malin. Wong kuwi mang bakal dikeki sugih tapi kudu bondo. Maksudnya nopo? Ati sing tentrem. Mulakno kadang lali karo utange, lali nomboten, lali karo masalahe, bahkan iki lho sing ning ngarepi lali karo bojone kabeh. Lah bener nomboten, bener nyawang Allah ae. Iki kaya Gus Idam sing ning YouTube ae iki ngowoh kabeh. Mulane wong ngaji niku mesti tentrem, arep kuwi pandan, rem arep kuwi pandan, timpo kok ngaji. Mesti ayem bungah kabeh, arep kuwi bakul letek, arep kuwi wong tani, arep kuwi ternak, arep kuwi garangan sampai wong nganggur. Kabeh atine ayem kabeh, krana niku ditransfer sifat karo Gusti Allah. Kok uang kuwi mang ninggalne kemaksiatan ila izitoah. Garangan iki mang ninggalne mendeme, garangan iki mang ninggalne ngutil LPG-ne tanggane. Ah, ninggalne slot. Lah kala, lho malah ngacung. Oke, ya wes. Ki yo umure meh akhir barang yo. Songo watu ku yo. Oke. Siap. Boleh, boleh. Oke. Okay. Ah, pedot. Lah kok uang ngoten niku ninggalne kemaksiatan mlayu ning taat dhateng Gusti Allah, semangat. Ora kenal udan, ora kenal gerimis, ora kenal apa ae pening mangkat iku njebeber yo ben. Aku yakin panggah sehat.
Allahu taala min ghairi malim. Wong kuwi atine dikeki ayem tentrem mulih ngono ditakoni. Bu sesuk iki wae ngangsur bang bene panggah enek rezekine. Tuwenan dek. Bu cicilan panci sesuk. Moro rene siap. Ready Pak, penting ki lho ndi bojo ndang diatasi kene. Wis tenang ae, krana atine ayem atine tentrem. Tapi nek wong kuwi mang wayah pengen maksiat kok dituruti ya gelisah. Orang duwe kebahagiaan, tapi nek wong kuwi gelem angkat ngaji ngeten iki senajan grimis senajan udan insyaallah atine tentrem. Sing nomor loro wa ayyadahu min ghairi jundin. Allah Subhanahu wa taala bakal nguwatne atine wong kuwi mam tanpa bantuan bala tentara. Artine nopo? Wong semisal sing mangkat duwe masalah akeh. Ya Allah Gus, kula mikir bojo kula. Biyen wayah rabi jek kere kalih kula niku kok gati kalih kula barang sakniki sing wis sugih kok ngolor kabel. Ben-bengi lagune mangku ular. Mulih jam 3, jam 4. Wonge teko? Nah. Biyen niku wayah rong duwe dhuwit biasa kalih kula gati. Barang sakniki masyaallah Gus, jarang mulih. Nek ra ngono kaya cah nom-nom kuwi dari pasukan Hai. Layak raimu yo botol omben. Lah akhirnya wis ngono kuwi. Niki pripun? Masalah-masalah enek sing mumet mikir anake, enek sing mumet mikir bojone, ana sing mumet mikir ekonomi. Kula niku tapi wayah ngaji ngene kok wayah matine tenang, tentrem. Wa ayyadahu min ghairi jundin. Ternyata orang yang mau lari ke dalam ketaatan kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan mentransfer salah satunya sifat, diberi kekuatan di dalam hatinya tanpa bantuan bala tentara. Artinya nopo? Dekengane pusat. Wong kuwi mang malih kuat tatak dilokne tanggane. Oh kowe mbiyen sugih saiki ris bene pancen ya wayahe. Kowe iki tuwek ora rabi-rabi bene pokok calonku jodoh kuwi takdirku urung mati ngono ae. Berarti kan dirung cetuk, tenan. Duwe pacar, pacarane 3 tahun, dilalah. Terope karo wong liya. Ibu cah ya enak ya. Nah, biyane cah wedok-wedok sing kudung ping kuwi lho. Nah, wis kadung digondang gandengi, dilalah. Netone ora pas. Arahe ora pas, akhire mumet, ngombe baygon, dipikir bunuh diri mati, tibakno ora mati. Malah gering, ya ta. Lah wis masalahmu apa ae kok gelem layu taat ning Gusti Allah, fafiru ila Allah. Kamu lari kepada Allah, menuju ketaatan kepada Allah, wa ayyadahu min ghairi jundin. Atimu dikeki kuat. Mulane wong sregep majelisan, wong mondok, wong golek ilmu, tata kabeh. Ora mikir sesuk iku kudu piye-piye. Ora mikir penting urip iki dilakoni piye amprih manfaat kangge wong liyane. Motivasine khairun nas anfa'uhum linnas, piye carane ae dimanfaat kangge kiwa tengene ae dhewe. Penting aku manfaat. Lha kae lho delokne mbiyen karo kowe to. Saiki wis ora dadi tekmu kae lho delokne wis duwe anak ge kowe rung rabi-rabi, tenang ra masalah. Penting biyen sekarang aku. Wah. Tatak. Tapi nek uang kok malah enek masalah mendem. Mumet titik ngoplo, nguntal antimo wong 20. Budrek 20. Mak-mak ngene iki kadang utane akeh malah ra jamaah. Kadang malah ra salat. Nek ra ono mumet rambuté digramason. Mbiyen aurate ditutup, akhirnya nek nyapu ning ngarepan diondrok tok. Karo medhot-medhot mawani Pak Lurah. Monggo Pak Lurah pinara. Ngopi-ngopi mriki lho. Kopi napa susu? Susu napa kopi? Endel ireng, susu cangkem iki lho.
Iya. Bocah bayi, bayi yo iso kacereng kaya ngono yo. Lah nggih. Nah, tapi nek jenengan niku kok semangat menuju ketaatan dhateng Gusti Allah, wis ke jam 3 gelar tikar. Ke jam 10 wis tak njeri iki tekku. Wis jam 5 aku mangkat iki tak njeri iki. Oke, sapa sing ngendik iki musuhmu? Weh. Enek sing njeri ket isuk, barno sore dindhe kanjane enek. Ah. Biasane sing tukang ngendik kudu ngireng. Lah. Lah iya. Piye? Ranggawa sangu. Nah, sak sirmu lah. Sak uni-unimu. Lah, tapi nek wong kuwi mangkok gelem laku ning ketaatan dhateng Gusti Allah, wa ayyadahu min ghairi jundin, wong kuwi bakal dikuatne karo Gusti Allah. Atine malih kuat, malih tenang. Wong kuwi mang malih tenang wis kuwi wong dekengane pusat. Mulakno wong niku nek gelem takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala, hatinya akan dikuatkan oleh Allah. Mumetiti ning masjid iki jamaahe tambah sregep, mumetiti ibadahe tambah ditata karo Gusti Allah. Nek masalah titik langsung tahajude ditata neh, mujahadane ditata neh, salat hajat ditata neh. Wong kuwi kok tambah istiqomah ngono kuwi tambah kuat. Tambah kuat. Mulakno kaya bocah nek santri, bocah majelisane tenang ae. Wis ngerokok karo kopi sing panas ngono wis. Eleh, awan-awan ngene iki seolah donya iki kok teke dhewe. Dul, dul, dul. Alhamdulillah. Piye aman ora? Aman. Segayane ku ning warung kopi karo ngomongne. Piye pilpres piye? Nomor iki piye? Nomor iki nomor piye? Wah, nek aku masuk iki koyo pinter-pinter ro padahal daerah kang diblas. Wis ngono kuwi, tapi tatak tenan, tatak tenan. Mila nek jenengan pengin atine tatak, atine kuat. Lekas mumet apa ae mlayu ning Gusti Allah. Sing bakal nguatne panjenengan uduk tanggane panjenengan, uduk dulure panjenengan. Uduk kiwa tengene panjenengan tapi langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga nek enek wong susah, susah ilang. Enek diutang-utangi ndang lunas. Enek di masalah-masalah ndang tuntas. Enek sing di penyakit ndang cetuk judune obat. Amin Allahumma. Enek sing di anak nakal muga-muga anake ndang waras. Enek sing di bojo nakal, bojo nindang waras. Nenek garangan, garangan nindang tobat. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor telu sifat sing bakal ditransfer Gusti Allah nopo. Nek wong maospati, wong magetan iki semangat melayu ning Gusti Allah. Wa a'azzahu min ghairi asyiratin. Allah Subhanahu wa taala bakal mulyakne wong kuwi mang tanpa bantuan orang lain. Biyen untuk sapa-sapa, Pak. Ning maospati ya ora patek kondang, ya ora patek sugih, bahkan ya sampah masyarakat ya ngrisui, ngruweti. Biyen ki wong susah, wong ino, wong biasa. Tapi ketika seseorang itu istiqomah menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, masjid diramekne, madrasah diramekne. Diramekne iki ya jamaah ora dibakar. TP iki diramekne, kegiatan-kegiatan majelis taklim, majelis sholawat dihidupkan lagi. Orang itu semangat untuk menuju ketaatan kepada Allah, wa azzahu min ghairi asyiratin. Allah akan memuliakan orang tersebut tanpa bantuan orang lain. Mulakno kadang enek bocah biyen kaya uduk sapa-sapa, ya ora kondang, ya ora terkenal, padahal biyen ya ahli maksiat. Tapi ketika wis gelem malik, gelem tobat ning Gusti Allah, iki moro-moro dimulyakne karo Gusti Allah. Mulakno banyak kisah wali-wali yang dulunya itu memang ekstrim, preman,
biye ni mamane nakal detik kisahe Wali Fudel. Wali Fudel gue iki wis betike kliwat bareng kok gelem tobat ning Gusti Allah, langsung dimulyakne karo Gusti Allah, diangkat dadi kekasih Gusti Allah. Wong Mayospati yo ngono. Kok dilalah biyen iki mendeman, biyen iki tukang ngene, tukang elek wis nglakoni perkara molimo sembarang, sing wedok wis ngono kuwi. Kabeh tanggane dirasani, tanggane ngedukne kulkas, kulkas lebokne sirah, ditungi bandane. Tanggane tuku mobil, mobil lebokne sirah, pikir sampe ngisubuh. Ana wong sugih titik jerene ngutuyul. Ana wong sugih titik jerene pesugian, ngublorong. Ana wong sugih titik mumet ndase wis dirapatne karo bojone. Wis panggah disalahne. Lah nek wong kuwi mang kok gelem meneng ae peh panggah enek pedagang asongan iku iki nemen-men lek mbek dhuwit iki. Mbok yo gentenan. Kowe iki lekasmu kaya jam 7 ae lho. Sampai yahmene. Jung engkel-engkel nemen ngono lho. Wae ngaji yo ngaji. Karan kowe lingguh rungokno pengajian, daganganmu gen barokah. Panggah ngoyo ngono malah entek lho duitmu engko. Wis biyene wong-wong gen golek awakmu kok dedak ngalem bar nunggu caper, roh aku caper gen diborong guse. Sorry. Mending tak wehne rondo-rondo sing duwe anak susah-susah kuwi. Heeh. Aku wis gah wis tak omongi ping pisan malah bolak-balik ngene kan caper, jane kok gen diceluk. Kene diborong bos. Kayak jam itu, biar lu susah wang-wang kuwi. Sing ditinggal bojone kuwi. Orang tau nyekel latu-latu pirang-pirang tahun no. Iya jajal, dulanane apa jajal? Iya sepet. Lah iya, lah iya. Wang-wang gila, masya Allah. Eh, tak lanjutnya ya. Wang kuwi bakal dimulyakne bu. Mulak nanjutnya nek. Weh, Gus kula niku randi duwe nyambut geok gagal ae. Urip kula niki masya Allah Gus, kepalu ketutu, sirah nggih sikil, sikil nggih sirah. Wis uripe koyo ngene. Gek-gek bojo yo ora cetha nyambut gawe ora gelem. Wis mek ngopa-ngopi terus niku kula kudu piye? Istiqomah madhep ning Gusti Allah, curhat ning Gusti Allah. Akeh-akeh maca selawat. Lah napa Gus kok kudu selawat? Mamin doa ila bainahu wa bainas sama'i hijabun. Tidak ada doa kecuali di antara doa tersebut dan langit terdapat hijab. Enek kaya teroping ini lho, Bu. Jenengan tau ora wong Maospati ndonga pirang-pirang tahun tapi kok ora dijabahi karo Gusti Allah. Kula niku pengen sekupi Gus sampai sakniki sekupi wis ra usum ganti vario. Niki panggarung keturutan ninja cangkemmu iki lho. Ojo sokromo ngae rungokno sik iki lho nek wong ngaji ninja ninja modelmu kok tromol ninja. Cangkemmu iki kok peleng ninja lho. Tak lapuki rante kene kok engko malah. Mamin doa ila aku pegelah kene ngaji serius kene baru ninja ninja. Abamu kecing kuwi. Mamin doa ila baina wa baina sama hijabun. Tidak ada doa kecuali di antara doa tersebut ada hijab. Mulane jenengan niku nek keterane donga ora dijabahi-jabahi karo Gusti Allah. Iki dongamu paling gantung kaya lampu lho gumandul lho. Gondal-gandul kaya kacuk lho. Lah. Astagfirullahaladzim ibu-ibu, astagfirullahaladzim. Gusti Allah bini kaya meneh astagfirullahaladzim. Ya keterucot, keterucot. Ya mulakno rasah kok undang neh. Ngerepoti ya yoan. Kok kira kok undang marem ya, malah keselau. Hatta yusolia alaiya. Sampai wong kuwi mang gelem maca sholawat ning kanjeng Nabi. Nek jenengan wis gelem maca sholawat ning kanjeng Nabi, fa idza shalla alayya in kharqa dalikal hijab. Nek jenenge wis gelem maca selawat wae selawatan karo badal
arep danu ngono wis wis semangat sallallahu alaihi wasallam wis hijab-hijab sing ngalangi donga-dongane panjenengan bakal mletek kabeh kaya kenek puting beliung. Wa rufi'at doa akhire dungane panjenengan munggah ning langit e Gusti karek ngenteni di ACC pu usat mlakno wong ini ahli selawat wah dungane mandi keterane kok wong maos pati iki donga pangarep dijabahi bojo didongakne gendang mari mah tambah nemen anak didongakne gendang mari mah resik-resik omah meja didol lemari didol omah iki nek ngresiki kliwat padahal kon ngresiki selawange tok mah diresiki sak isine omah bocahe teko kok malah enek sing nyauri pinter piye to yo entek kuwi jerone omah entek didol nggih nyarutang slot iya toh lah nek kok mah ngono kuwi solusine napa mlayu ning Gusti Allah taat ning Gusti Allah ibadahe ditata neh mari iki dongane kuwi kang ditumpakne selawat kendaraan terbaik untuk doa-doa kita adalah membaca selawat nek jenengan maca selawat sep dongamu mau wis insyaallah rezekine gembrojok iki usah mudan toh nek sregep maca selawat sing trocoh ning omahmu lho uduk banyu duwit kricik atos mana po pisan ya wis yo bareng-bareng maca selawat yo jajal nggo HP ora ra nggo HP mulai sik kono jiko center flash e dimbakne wis rasa ngalem rasa ngaget takok orang bedino dan plesnya dimak nih alah yang baterai nintek ngecek sosek takok panitia gulik kabel lampu nih songok kon mati nih aku kok kira aku tukang listrik tak antemi loh isu-isu bangga kaya ngono sirkura lampu nih yang tak pateni nih kue loh piye masuk iki jenenge mak-mak kowe tak pateni masuk kok kejem tenan iki ya kena pidana lho Bu jenengan yo flese dimakne lho kaya mah ngowoh kabeh mbakno flese wong ora bendino e lho dadi wong aja bekekok ngono lho wis acara ra melu urunan mbakne flese ra gelem sing ning mburi sing go gendera flesmu mbakno le tak dongakne sing gelem mbakne flese HP-ne ganti apik rezekine lancar. Utange lunas. Wah, sing di utang akeh men ya. Amin yo akeh. Yo kek sing nesor pelem kek, jupang ngutili pelem e. Lah ulese dimbakne, gen roh wonge akeh ora. Yo bareng-bareng maca selawat Jibril ya. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Yo lampune dipateni. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. صلوا على النبي محمد أنت شمس أنت يا رسول الله Muhammad Rasulullah Anta syamsun anta Nurun fawqa nuri
panjenengan. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang, pikirane padhang, umure barokah. Amin Allahumma amin. Pun niki jajal sing omahe ngendi ae? Kediri. Kediri. Kediri ana? Dirapi wong kene. Gurah. Gurah. Lurah. Gurah Kediri. Jajal Kediri, kambi ijo, keimik, enek ora Pak? Sabar. Oke. Okay. Wes wes tenang tenang, lambimu omongne lak encep nison lho. Gentenan le. Lunglungan yang gurah Kediri ngadeg lunglungan. Banjarmasin. Asli Banjarmasin. Oke, habis ini ya. Oke. Kue panggah omong tak encep nison tenang lambimu. Itu Kediri itu, Kediri Bang. Itu lho Bang, lunglungan, kue gak iso mlebu. Lah. Ala wis kae lolongno kono lho, rasakaken takok. Lah wis. Mbok ngijo kae lho ketara kae lho. Lah. Santunya yuruh kabeh. Salam, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah, barakallah akhirnya disapa dengan Gus Iksam. Masya Allah. Masya Allah, barakallah. Alhamdulillah, ya Allah Gus. Mulai dari pengajian 6 kali ini Gus baru disapa sama Gus Iksam.
Wah, 6 kali. Iya. Lah, jenengan rumahnya mana? Bu siapa? Bu siapa? Saya Bu Susi dari Kediri. Asli dari Kediri? Asli dari Kediri, Gus. Loh, ini tadi berangkat dari mana coba? Saya domisili Mauspati, Gus. Ya. Di sini baru. Bujune Mauspati. Enggak, burah semua, Gus. Kediri semua. Di sini baru 4 tahun, Gus. Kerja. Ya. Di mana kerjanya? Jualan, Om, Gus. Om sampai akhir. Kulino jagoan karo om apa piye? Emang gue siapa? Bu Susi. Iya. Jualan apa? Jualan es krim, Gus. Oh, es krim ranggo ya. Iki, Mang. Ya di rumah to, Gus. Yo nggowo wae kancane yo dipikirno. Lah. Bu Susi, di mana ngaji 6 kali di mana saja? Di Lembean, Magetan. Berarti terus, aktif. Itu terus di kesini sama siapa tadi? Sama suami sama anak, Gus. Ini bojone. Ini suami saya di sini, Gus. Oh, nggih. Alhamdulillah. Nganu napa niku kok seneng disapa gimana? Maksudnya piye? Ya Allah barakallah, Gus. Saestu, Gus, dari yang di Lembean itu sampai aku nangis pengen disapa tok, ngono gak disapa-sapa karo Gus Idam. Ya Allah. Terus nek wis disabar omong apa? Ya sumpen neng Gus, barokah jenengan iki ben nurun nang anak turun kuno lho, Gus. Oh. Saya tuh minta doa semoga anak turun saya tuh dapat berkahnya dari Gus Iqdam. Amin. Ya Allah. Sing disenengi apa to wong-wong ngene karo aku iki? Gus Iqdam itu soleh, karismatik. Semuanya pasti suka sama Gus Iqdam. Ya Allah. Bener gak ya? Gus Iqdam karismatik nggih. Oh. Apa mboten iki wis krana niki entuk berkahe ngene iki napa iki arene agamane Kanjeng Nabi nggih to. Ya Allah, luar biasa Gus Iqdam, luar biasa nggih. Alhamdulillah nyen tukane kula terus sehat ya. Nggih alhamdulillah bengi iki mah rada sehat aku, Gus. Ini dari ada pesanan juga, Gus. Apa Gus Iqdam masih ingat yang Bu Ida janda di gunungan yang dapat dari Gus Iqdam itu loh, bakul jamu itu loh, Gus. Oh, tahu kelingan. Itu mau ngasih jamu ke Gus Iqdam. Wah, jamu apa yo? Jamu tadi kuat deh. Tadi bikinnya mendadak loh, Gus. Jam 1 tadi baru bikin, khusus dibikinkan buat Gus Iqdam. Mana jamunya? Ini. Oh. Monggo. Siap, saya dilung nih, oke. Lung-lungan tengah jeng, oke. Mungkin-mungkin Gus Iqdam sehat, barokah umumnya. Siap, Bu Susi, ayo hidupnya biar berkah, keturunnya berkah, baca selawat yuk. Oke. Selawat Nariyah, hafal. Selawat Busra Mawan, oke. Oke, ya jajah. Orang hafal, rasih doleh sangu. Ya. Allahumma salli ala say. Ini sholat Azhil, jadi ini sholat Busra. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sahibil Busra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa awladana wa biasa, penak jane tapi langsung jikuke dawur saking semangat ya. Akhirnya, semangat ketemu sama Gus Iqdam dari tadi teriak-teriak suara sampai habis. Luar biasa, ini luar biasa. Ini ada sujawan banyak, Bu Tumiyati. Alhamdulillah, barakallah, Gus. Tumiyati Rosiki CV Sumber Abadi Montor, Bu Wondo. Bu Mas Yunastor Mauspati, Bu Atik Hongkong. Wis nyen tak
sangoni. Alhamdulillah. Krono suarane api. Oh ya Allah, mugi-mugi berkah nggih Gus, tambah tambah keluargane kula nggih, tambah Gus Iksan juga sekeluarga. Nggih, sangune 300.000. Alhamdulillah. Terus entuk bingkisan iki. Alhamdulillah. Sing liyane ra usah meri yo wiritan gen diceluk. Wes sing liyane gak oleh meri, salawatane sing diantar meh. Barang wis oleh muni ngono. Anjen yo nganyong ya. Ya hanya jamune matur suwun bidha nggih. Nggih, diunjuk mugi-mugi gecik jam sehat. Yo tak umbine bengi iki tak glogok. Oh, dicor sik tegus. Heeh. Yo. Nggih, barakallah jazakallahu khairan. Matur suwun. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar, Banjarmasin coba, Banjarmasin ke. Si, Mike, Bu Sana, Bu Susi, ya, sana. Iya, si. Oh. Oh, aku is meni, oh, ini gue tak celok. Gue canggaman di sana, tenang loh, tak jerot, tenang loh, weh. Anjelau, suwi-suwi. Assalamualaikum, Gus. Tau ngatasin gono, ya, gue. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Nggih, jeneng kula jenenge Pak Hamka. Pak Hamka. Nggih. Pak Hamka. Rumahnya mana, Saudara Hamka? Banjarbaru, Pak. Banjarbaru. Banjarbaru, Banjarmasin kan bersebelahan dengan bandara, Pak. Rumahnya. Oh, karo pasar kae ngendine? Pasar Ulin, Pak. Ya pasar Banjarmasin. Nggih. 20 menit, Pak, dari rumah. Oh, 20 menit. Nggih. Karo perapatan ngendine? Loh, jauh. Ini dulane aduh lho padane kono ae. Eh? Pak. Wah, Pak Hamka. Nggih. Rumahnya mana? Banjarbaru, Pak. Lho mosok langsung kok kono. Nggih, kula pas ndelok YouTube Gesidam, kula kan tasih ente masalah dalam setiap kerjaan kula. Siap. Kerjanya di mana? Kula di bidang ini travel dan rental, Pak. Mana? Banjarbaru. Kalimantan Selatan. Oh, terus. Nah, saya habis ditipu orang, Gus. MMM. Nggih, jadi saya pas baca YouTube-nya Gus Idam, saya ngamalin yang kata Gus Idam setelah sholat fardu membaca sholat nariyah 11 kali, Gus. Alhamdulillah, 6 kali dinten waca niku rezeki alhamdulillah enten mawon. Lancar. Lancar alhamdulillah. Bagi dong. Nggih. Ora terang tang PNDW. Serapopo. Main lancar. Nggih lho. Terus buktine nek wong gelem layu ning ketaatan ning Gusti Allah. Selesai to masalahe. Iku ora mek pidhato tok lho, tenanan lakonono, mbane ora percaya. Nah terus lho kok ligune. Kula mantepaken potensi rezeki tambahan, kula ajenge nemu niku sidam. Ajenge kula pas malam Jumat niku ajengin nemuni Gus Idam tak markas, tapi dilalah Gus Allah berkata lain, Gus. Pesawat saya delay sampai jam 7 malam, Gus. Saya harusnya berangkat jam 1 siang dari Banjarmasin ke Surabaya, terus mau lanjut ke Blitar ke tempat markas Gus Idam. Dilalah di perjalanan pesawatnya delay sampai jam 7 malam, Gus, baru bisa berangkat. Akhirnya saya scroll TikTok, dapat info dari grup TikToknya Gus Idam. Iya. Ada pengajian di daerah Mawaspati. Jadi saya muncul, Gus. Dari Surabaya. Dari Surabaya. Oh, tepuk tangan. Ngono lho, Pak. Diutang, ora diutang, dihapusi wong. Istiqomah maca ijazah sing dirungokne ning sosial media wimang. Iki padahal ijazah niku luwih ampuh nek cetok langsung karo sing ijazahi. Lah iki loro ning sosial media. Akhirnya kok ngendi? Banjarmasin, Gus. Banjarmasin iso langsung terbang rene, masyaallah. Lah iki nginep di mana jenengan? Saya nginep di Hotel Merdeka, Gus. Wah, penak no. Ya saya nginep 2 hari, Gus, biar ketemu sama Gus Idam. Ini sama siapa nginep? Saya sendiri, Gus. Wah, bahaya. Gak bahaya, Pak. Bahaya yo ben. Ngono ya. Nggih. Lah kok engko apa engko langsung mlipir cethuk aku ye, pengin cethuk ye. Nggih, kula ajeng
Saklek sakit kula jenge salaman kali Gus Idam karena ngasih ijazah kula Gus. Tuh iki kok golekno tuh, patah tuh. Kula pengin banget nyium tangane Gus Idam dalam hati kula. Oh, tangan lho, jangan pipi lho ya. Boleh, weh. Jadi rene wek pengin cetok aku tenan. Nggih, billahi taala sesuk Gus. Billahi taala pengin ketemu Gus Idam tok. Kapan pulang ke Banjarmasin? Saya pulang insyaallah besok Gus, besok jam 5 saya naik kereta ke Surabaya. Ya wis. Iki kok dibarengi to kok nek liwati Hotel Merdeka ora edi. Nek liwati lebokno mobil patwal ditangkap pisan iki. Nah, ora masih ditangkapi dibarengi ngono lho. Nggih, siap Gus. Ya, di sini ya, Mas. Jamka ya. Nggih. Nyari itu Pak Tato apa siapa nanti jibur betul. Siap, matur nuwun Gus Idam. Ini ada oleh-oleh dari orang-orang yang sedekah ini tadi. Nggih, terima kasih. Krono main Banjarmasin riane rasa meri. 1, 2, 3, 4, 5 Alhamdulillah. 500 ribu Ini dari Pramudia. Ini dari apa ini? Mas Suna. Oh, dari Pramudia motor ini, Mas Pati. Dari duitnya uang-uangnya loh. Sepiye nih. Februari aku enak harlah leh. Sing nom-nomi mangkatorono rapopo. Acaranya telung dino. Terus omong tak jura tenan loh ya bang Hono. Rakuat tau kuping kungrung ane kowe. Jibek aku. Gus, kula matur nuwun nggih ijazah. Iya, Mas Hamka. Nanti gampang kita selesaikan lagi. Ya, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Sik. Jakarta tenan apa ora? Mosok Jakarta tenan. Bekasi tenan. Wi Jakarta Klambi Putih wi jajal. Ini kami kita bilang lah, wih lo, mikir lo neng berimi lo cekalan. Halo, assalamualaikum, Gus Idam. Wes di cekal kancane yo. Rumahnya mana? Saya rumahnya di Bekasi. Nikah dengan orang sini? Anak saya mondok di Temboro lagi apa? Berkunjung itu. Oh, nganu Sambang. Ya, Sambang. Jadi dari Bekasi Sambang ke sini? Sambang. Pondok pesantren. Pondok pesantren anak-anak. Ibu namanya siapa? Nama saya Ibu Nonon. Ibu Nonon. Iya. Lah, Bu Nonon tidur di mana? Tidur di mana? Tidur di rumah mertua. Mertuanya mana? Di Jiwan. Madiun. Jiwan Madiun. Oh, terus kok bisa nyampe ke pengajian ini gimana ceritanya? Enggak, jangan digoda. Biarin ya, gimana Bu Nonon? Pas lihat Facebook. Facebook. Nah, terus lu kok di Magetan gitu loh. Wah, ada Gus Idam. Ada Gus Idam. Emang sebelumnya udah kenal sama Gus Idam? Enggak. Jadi taunya suami itu kan ngefans banget sama Gus Idam. Ngefan? Iya. Suami saya. Ikut enggak orangnya? Enggak, dia di Bekasi. Nah, ceritanya gimana? Suami biasanya nonton saya. Iya. Terus? Ya, suka cerita Gus Idam gitu kan. Oh. No, datang ke sana ada, kata dia gitu. Ah. Ya udah saya datang. Lah emang Gus Idam bahasa Jawa paham? Little-little. Sedikit-sedikit. Oh, sedikit-sedikit. Little body. Yes. Terus Bu Nonon, ya. Sedikit-sedikit paham, tapi gimana suasananya pengap, hujan kayak gini? Saya dari jam berapa ya? Jam berapa tadi? Jam 2 udah cek lokasi, jam 3 udah duduk aja di sini, duduk aja udah. Terus rasanya gimana? Seneng apa enggak, apa bosen, apa boring, apa jebeber? Biasa, bahagia aja kayaknya pengen ketemu ya mumpung ada di sini gitu. Gimana setelah perasaannya setelah ketemu langsung gimana ini Bu Nonon? Masya Allah seneng banget ya. Kenapa kok seneng kenapa?
Enggak bisa ditukar kata-kata, Pak. Sampai kaya ngono ya? Iya. Ini yang jemeni apa? Eh? Gumun aku. Dari Bekasi loh. Orang Bekasi banyak yang kenal Gus Ikdam. Iya. Tahu dari mana mereka? PSG. Emang paham sama bahasa ana? Dari Facebook, dari TikTok. Oh gitu. Ya udah salam untuk teman-teman Bekasi. Iya, siapa tahu lain waktu bisa ke sana ya. Iya, ini ngomong tas itu. Mau piye? Enggak aku salah mumet bahasa Indonesia. Iya. Piye piye? Iya ngomong nanti bawa ke Bekasi katanya gitu. Oh iya. Iya, ini karena jadwalnya udah penuh sampai Maret 2025. Gus Ikdam tiap hari keluar ngaji terus. Baik bosen enggak pernah jalan-jalan. Cak juga ternyata. 2025 ya, nanti ke sana Bekasi ya. Insyaallah. Ya, ini orang-orang Magetan kita ajak aja nanti. Gebek-gebek bis. Karo ki ramen-ramen niki wong lemu-lemu iki lho. Us. Apa? Mau minta doanya buat anak-anak saya yang lagi menuntut ilmu. Ya, semoga ilmunya manfaat barokah. Jadi ulama masa depan. Amin. Ya, dan Bu Nonon semoga hamil lagi. Jangan atuh. Lah kenapa atuh? Atuh anaknya udah tiga, udah tua. Oh udah tiga, genepin papat. Ji, loro, telu, papat. Ini ada rezeki 400. Aduh. Kan anaknya tiga, tak kasih 400 biar anaknya empat. Ah, ini dari Ma'asyuna Store. Nih. Masuna, Masuna. Oh, on the rock di sini. Ora klambi baju. Ya udah gitu Bu Nonon ya. Ya makasih ya Pak Ustad. Iya, Bu Ustad. Ya Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai DWST. Gus, saya jadi dipanggil enggak Gus ini, Gus? Lah iki iso ngendi meh. Cepet-cepet ae tapi piye? Ya, ya Gus. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini MC apa penyanyi ini? Saya MC sama penyanyi, Gus. Oke. Alhamdulillah saya asli Madiun Kota. Tadi saya dapat kabar dari protokolnya Pak Wali kalau misalnya Gus Ikdam masih ada di sana. Siap, berarti saya sebelum kesini ke tiga tempat. Iya. Terus? Di dagangan juga ya, Gus ya? Sama asing bibis barang itu terakhir. Oh iya. Oh ya, terus Gus tadi, besok Selasa saya mau nonton Gus Ikdam lagi di Rejo Mulyo sama di Takeran kan? Emang kita tontonan? Bukan gitu Gus. Yowes, suaranya apik, Mbak Sopo iki? Nama saya Mita Gus. Mbak Mita, coba ayo baca selawat apa bisanya. Waduh. Selawat apa Mbak Mita, ayo. Tohirul Qalbi aja Gus. Oke okay, yuk Tohirul Qalbi. Allahumma salli ala Muhammad. Tohirul Qalbi nakiyun zakirun lillah Mustafa Sofi Sallallahu alaihi lillah Akhlaquhu wa sifatuhu Subhana man sawa Wa kuwati wa Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Faktub lana nalqahu, Nad'uka ya Rabbah. Maulaya salli wa sallim da'iman, Abadan ala Habibika khairir khalki kullihimi. Maulaya salli wa sallim da'iman, yeah. Alamati anak
Terima kasih Gus. Alhamdulillah, luar biasa suaranya, bagus. Semoga bermanfaat suaranya. Amin ya Allah, insya Allah. Khususnya untuk kebaikan ya. Gus, di markas gak jadi wayangan tak Gus? Ada. Kamu sinden? Loh, enggak. Saya ada, nanti yang pertama wayang. Kedua apa nih toh? Kapan itu Gus? Pokoknya pas hari lah wih loh. Oh iya. Mungkin enten azair barang, terus enten wali karo leto barang. Sekabeh diundang oleh. Siap hadir Gus, nanti Gus kita Gus. Ya, siap. Salam dari Madiun Kota ya Gus ya. Deket rumah saya, deket nasi pecel pojok sama nasi pecel 99 Gus. Mampir Gus ya. Ya kok orang gowo. Iki 200.000 sama ini. Yuh kurang Gus, enggak. Sama iki. Terima kasih banyak Gus, terima kasih. Iya. Aki-aki dari Sabilu Toba, hadrohnya terima kasih banyak. Terima kasih banyak Gus Iqdam, terima kasih banyak untuk semua sponsor hari ini. Terima kasih untuk semua jamaah Gus Iqdam yang ada di seluruh Nusantara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Madiun Kota, Merdeka. Wes, coba tambahin nih. Mike Wehno, selak omong nih. Dang wehno ngarepmu iki ne lho dilonglong ne banser kene banser aja kene kene banser nyapa makan sik sing lanang ke lho sing nggih sarung ke lho bapake ke lho ge wis lha kae lho lanang ke lho putra daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalemipun pundi Pak? Kula deketipun Mas Kirun, Abah Kirun Gus. Niki wau bakso kicalan HP Gus. Eh? Bakso kicalan HP. Jenengan? Nggih niki ponakan kula niki Gus. Nembe mlebet wau jawah-jawah ngoyo Gus. Nah, HP-ne napa? Apa? Opo A5 sing nemu ya dibalekne. Nggih, insyaallah ngajine tambah barokah. Muga-muga HP-HP aman kabeh, nggih. Nah, karena konsepe nek ngaji Sabilu Toba ning Jawa Timur, Jawa Tengah, arep Jawa ngendi ae, zero kriminal. Nol kriminal, zero kriminal. Pripun Pak namine sinten jenengan? Kula Bapak Sutrisno dari Rejosari, Sawahan. Kula sampun ping sedasa ngikuti njenengan Gus. Masyaallah. Nembe niki wae Gus deket kalih njenengan. Napa Pak sinten Bang? Pak Bapak Sutrisno. Pak Sutrisno, Pak Tris, napa sing disenengi nek njenengan niku? Masyaallah Gus, kula ben dinten nyetel HP njenengan. Soale kula iki nggih pun sepuh pun ditinggal bojo Gus. Hiburan kula namung ngaos terus teng budi kula ngeben kalijinan Gus. Saestu ngantos nyipi-nyipi insyaallah bedhe bandhe teng markas jinan Gus. Kapan? Bedhe insyaallah rombongan Gus. Wah, lek kerja mawon, lek kerjane piye? Lah kula mboten kerja Gus namung tumut anu putranipun boten sabin. Wah, wow, tapi kerja nggih. Nggih, kula gagah kelompok Gus, kali lari nem-neman niku kula teng sabin kangge anu lari-lari. Iki wau iso jogetan seneng ngene nyapa. Lah kula nggih ngeteni niki wau Gus, demi laporan. Iya, anake dijiet. Iki kula tinggal teng mriku Gus, bolok kula 6. 7 sepedaan motor Gus wau. Ngantos-ngantos Pak nggih. Nggih. Lah niku teng kula terakhir dina teng jam kedua teng mriku niku kula malah sakit niku. Kaifon. Kalau rencangi loro-loro Gus niko. Kaya ngono ya. Nggih, kalau rewangi ngoyo-ngoyo. Oke. Okay. Pengajian Gus ya Allah. Umure pinten jenengan? Dalam kula umur kula wis 27 Gus. Wah, kok kaya 17. Putu kula pun 6 Gus, mondok teng niku dateng Maya Gus. Mondok teng Maya. Nggih, muga-muga medina dongaken sedaya putu kula saged mondok sedaya Gus. Amin. Niku celengan sing paling penting Gus. Anak iki. Kula namung padhis pendonga kangge lare-lare kangge putra kersane winding kula asal donga nang kuburan Gus. Tapi aja kesusu. Boten Gus. Tenang sik. Kula niki kali ngopi-ngopi karo cacah iki lho Pak.
Kanca kula peduki markas jenengan kuwi niki. Rombongan kula sampun duki markas jenengan. Jenengan dereng nate? Dereng mengke badhe berangkat insyaallah. Nur iki bar iki mangkat. Nggih, insyaallah mengke Gus paringono panjang umur. Amin. Selawatan enten sing apal mboten, Pak? Nggih, insyaallah niki mawon anu nggih salat Jibril. Nek kaya pujian-pujian ngono apa salat salat Maria, apa tibil kulub. Terang ya sing di masjid tok njenengan. Mboten Gus, kula ini namung jamaah biasa Gus. Namung untuk cuma remen pengawasan tepungdiman ngepen. Kula namung pun sedasa tahun Gus. Gus Ali ngepen, jenengan ngepen, Anwar Said ngepen, kabeh ngepen. Kula ngepen. Luwih ngepen jenengan Gus, masyaallah. Kula mboten ate tilem namung nyetel TikTok jenengan. Kaya ngono ya. Nggih Gus. Pak Kris mulai swidak muncul ngepen aku sampai ratu turu Pak Kris. Boten kula terus langsung aku muter ning HP tinggalan turu ae. Kula salah tajuk. Jarno tak omong dhewe ngatasi aku. Ora usah dikancani tenang. Gus kula pengen niki lho paringi panjang umur Gus. Ya Allah. Penting muga-muga umure panjang. Nggih. Barokah ya Allah. Amin. Muga-muga sedaya mengke saged teng markas jenengan doyo Gus. Amin. Amin. Masyaallah. Ya Allah. Dek napa niku kula saged teng wingkinge kakak jenengan Gus Kausar teng Ponorogo. Kula saged anjat Gus, saged salaman masyaallah kali kanca kula niki. Kula kali badhe kakak kula. Nggih, Gus Kausar. Niku Guse, Gus kula. Nggih. Okay. Dadi kula niku ngenten critane. Nggih. Kula riyen mondhoke ning ploso. Nggih. Waktu kula mondhok teng ploso, kula niku santrine abahe Gus Kausar. Nggih. Pak Dini Gus Kausar, Pak Dini Gus Kausar lah. Gus Kausar ini Gus Kulo, Gus Kulo. Nih, buatan kakak Kulo, kok kleru kakak Kulo. Alhamdulillah Gus, ini sakit panggil kali jenengan ya Allah. Jangan panjang umur Gus. Amin, amin. Nih pon, ini jajannya cek setunggal duitnya ini karena ini tak tambah nih wes. Iya Gus, masya Allah. Kaki ini lo Gus kesana nyep di HP ini cawau. Wah, ente duwe anyep. Nggih, iki sabar. Ya Allah, Gus. Pasrah. Kathah copete, Gus, kadhe teng gunungan Gus, ora sing ical. Ditambahi. Sinten Pak Nyen? Pak Lurah, napa? Pak Eko, wah, Mas Eko wau montor. Wis iki PN kabeh HP-ne ilang kok. Alhamdulillah ya Allah. 2 3. 50 ya Allah. Ya, masyaallah. Amin. Berkah, Gus. Amin ya Allah. Kangge ni benceng Gus hadir teng niku. Eh. Wo jamu teng Mas Godo Gus. Wis 50 iki PN ya Allah. Eh, amin. Iki gentenang banyu. Eh sik iki Pak tak kene aku iki. Iki tesen dijek Gus kanca kula niki. Ngegetnya apa? Dijek. Ya kabeh iki ndredeg udanan kok. Nggih. Niki wekno banyu iki. Eh Pak Tris karo ponane. Ya Allah. Pun nggih. Nggih. Eh iki sitok iki lanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sitok iki gek wis. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Namine sinten, Pak? Pak Juyanto Jemblang. Ya. Rumahnya mana? Botok. Botok itu mana? Botok Karas. Karas itu mana? Di Magetan. Magetan. Oh, pribon, apa yang mau disampaikan? Saya jaluk HP, kulo. Jaluk HP. Siapa ini namanya? Gus. Gus siapa? Gus Idam. Kok tahu padahal enggak punya HP? Dari YouTube. YouTube-nya siapa? TV. Yang TV YouTube TV. Tak golek lho. Iki sapa? Gil Pak Mas Bagus. Ya wis. Nggih. Kae iku golek rosok. Kae golek rosok, kae iku golek rosok. Kok biasane golek rosok? Lah iki lho sip nyambut gawe. Bengine yo ngaji. Nggih, ngaji. Istimewa. Ketemu Gus Idam pertama kali ini. Nggih.
Oke, so weneng nggih selawatan. Selawatan. Selawatan ya. Ya. Tolong wau ala Muhammad. Wassalamualaikum. Nyapu to mari ngono terus ngene wae. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki sangune 200.000 pun. Ya Allah pun niki. Piro iki 200 bener kok. Wes, prei-prei kemektune entek. Lan di gabiran. Gabiran di dawonge ra ngaco kok. Ya bos apa? Ajro. Mana? Orangnya mana? Lah nek nek sing ngaco lho, Bu. Gabiran di Dewi sentel, binti sentel. Ini ki random loh bu, diceluk ini ki random. Wes orang ngerti sih diceluk isopor rezeki ini. Wes biar. Nah, yo selawatan dal. Wes bu neh. Yo, keng gambiran gambiran celukan gambiran. Sita eh tinggi. Keng sing kocomotonan kudung abang keng. Peh, iki malah makdan lanya jawab pe jam biru iki. Sampai subuh. Gelem. Kowe gelem kene legrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Jenenge sapa? Ibu Samini. Rumahnya mana? Jalan Lawu RT 19 RW 3. Jalan Desa... Lawu ya kok kabeh wong sak donya roh to, Bu. Omahe ngendi? Desa Klagen Gambiran, Kecamatan Masrati. Sini, Gus. Kecamatan opo, kabupaten opo? Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Lah, wi lengkap. Jalan opo? Lah wong apa ya roh? Dan tim Hadro bukan saya anggota Yasinan Al-Hidayah RW 3 Gipun moco Yasin sampai katam ya gak apa nang bos leopo apa leopo leopo selamat akhir selamat apa akhir ya wes dan selamat Salawatullah Bisra Jibril Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa askili dolimin di dolimi wa suaranya keprek-keprek. Pun, entuk sangu. Nggih, alhamdulillah. Nyuwun doa, Gus. Nggih. Napa dungane, Bu? Sepindah kula nyuwun sehat. Amin. Kaping kalihipun anak-anak kula tebih, Gus. Nggih. Kula nyuwun supados anak-anak kula enggal Kempal Malih. Amin. Datang luar Jawi tugasipun. Niku. Nggih. Nggih, Pun, Bu, nggih. Nggih. Nggih, Pun, mike dibalekne salam. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, kula wis wengi ra sido ngaji, nggo. Pun.
Iki ora mek gur tanya jawab e masamu apa? Iki pengajian. Yo celuk-celuk sampai subuh ra tak anggap. Yo rul selawatan ge ngajine titik. Iya iya, kowe iki kok kaya ngono nek roh dhuwit lagi kaya ngono lho kowe iki. Nggih nggih, sampun Pak. Sampun. Sule Ali. Ad-dinu lana wal haqqu lana sallu wal ardu lana wal kullu lana yakin sedoyo ingkang hadir niki pengen urip bahagia. Leres napa mboten?
arep kuwi wong sugih pengin bahagia, arep wong kuwi wong randuwe pengin bahagia, arep sing rung duwe bojo pengin bahagia, sing wis duwe bojo pengin bahagia. Pokok wong ning urip niki mesti pengin bahagia. Niki arep titik tak wacakne tiga resep untuk mendapatkan kebahagiaan. Terus ngemu didhawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl ayat 97. Allah Subhanahu wa taala dawaken man amila solihan min zakarin au unta wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Uang niku pokok gelem nglakoni amal soleh dalam keadaan beriman, baik itu laki-laki maupun perempuan, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Maka secara otomatis wong kuwi karo Gusti Allah dikei urip sing apik, urip sing bahagia. Kaya ibu-ibu imang pengen anake nglumpuk, kaya bu sapa pengen usahane lancar, kaya sapa pengen hajate nopo, kaya Pak nok sinten niku wau pengen bahagia, kabeh pengen bahagia sampai sing iki sapa? Seblak jemblang, jemblang yo pengen bahagia, kabeh arep sapa ae mesti pengen bahagia. Kula piyambak yo pengen bahagia, arep Pak pejabat-pejabat pengen bahagia. Lah kuncine bahagia nek nderek surat An-Nahl niku wau dawuhipun Allah, lakonana perkara apik. Apapun bentuknya perkara baik lakukanlah. Sekecil apapun menurut panjenengan pokok kuwi apik. Niku syukur-syukur perintahe Gusti Allah, perintahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki njenengan lakoni. Nulung wong ibadah, napa kerja diniati ibadah, wis napa mawon, niatono apik kabeh. Lah, njenengan kok nglakoni perkara sae niki wau, njenengan akan berpotensi mendapatkan hidup yang bahagia. Hidup yang baik. Pun wis ora usah gupuh, ae ngaji titik gek wis, ora enek ngajine guyon tok. Cum-cum duit kan ya wis to. Lah saiki ngaji titik genenek ilmune, jenengan mulih genenek sangune, mulih gen iso nglakoni, ngoten lho nggih. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Wong kok gelem nglakoni amal soleh dalam keadaan beriman, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Wong kuwi bakal dikeki urip sing apik karo Gusti Allah, uripe ditata karo Gusti Allah, mlakune penak, wong pejabat karire yo apik, wong usaha nyambut gaweane yo tata, apa wong omah-omah yo tata. Wong nyambut gaweane tata kabeh. Lah, nek miturut Imam Al-Qurtubi wonten kitabipun Tafsir Al-Qurtubi, untuk menggapai hayatan thayyibah ini ada beberapa cara. Enek carane. Lah carane untuk menggapai hayatan thayyibah itu ada tiga cara. Menurut Imam Qurtubi carane enek telu. Sing pertama nopo? Ar-rizqul halal. Piye carane jenengan iki golek rezeki bener-bener barang sing halal. Mulane kaya cah-cah ngono kae. Ngengkel ngeslot, arep asile puluhan juta tapi yo gak bahagia. Uang panggah ngendelne nek judi, mau sebanyak apapun hasilnya dari perjudiannya, sulit untuk bahagia. Lho Gus, tapi dinggo seneng-seneng sewengi karaokean seneng, sewengi tok isuk susah maneh. Tapi nek jenengan kok mangan rezeki sing halal, kamu sudah mendapatkan satu poin untuk mendapatkan kebahagiaan asli dari Allah. Kebahagiaan sing ora diciptakne kok panjenengan, tapi sing ditransfer Gusti Allah. Nyambut gawe senajan dodolan pentol, sedina payune mek gur oleh dhuwit 100.000, 55, 20.000, tapi kok bener-bener halal, insya Allah rezeki kuwi mang barokah ning awake, ning anake yo barokah. Judi sedina entuk 30 juta, 100 juta. Kadang yo nyusah nih. Dan ketika seseorang itu memakan rezeki yang halal, doanya akan mustajabah, sejalan dengan apa yang didawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
atib mat'amaka takun mustajab dakwah. Perbaikilah makananmu. Totonen apa sing kok lebokne ning awakmu, apa sing kok mangan. Niscaya doamu takun mustajab dakwah. Dungamu bakal mustajabah ampuh. Mulane rata-rata ulama, kiai, tokoh-tokoh sing jenengan jaluki donga barokah donga nek ahli tirakat. Sing dilebetne teng awake niki dikira-kira, dipikir tenan, ora syukur kaya awake dhewe, tampil nek tanggane ceblok, halal. Gedange tanggane mangklung goreng. Apa titik nek tanggane wis sikat ae, jagung pengen bakar, model nek tanggane. Lho beda mulakno donga ya ora mandi-mandi. Nek pengen uripe barokah, belajar apa sing dilebokne ning awake termasuk nyambut gaene berusaha sing halal. Gus niki dereng saged niki ninggalne penggayan sing niki kula ini ku jek duwe kegiatan sing niki tapi aja sampe randhi penggayan sing halal. Kula sik seneng kudu togel, aja sampe penggayan mek kudu togel tok, kudu duwe penggayan sing halal. Dene orang iso mari asilmu kudu togel aja kok lebokne ning awakmu sik. Titik-titik karo nggih ngendhek kebiasaan sing ra bener niku wau. Paham? Nah, nek jenengan iso menggapai rezeki yang halal, satu poin sudah didapatkan untuk menggapai kebahagiaan dari Allah. Sing nomor loro napa? Qanaah. Nrimo takdire Gusti Allah. Akeh-akehe wong mumet kui krono ratrimo karo keadaan uripe. Banyaknya orang pusing karena tidak terima dengan keadaan hidupnya. Nyawang tonggone sugih, melihat tonggone sugih, melihat tetangganya kaya, dirinya belum kaya, gak kuat. Roh tonggone duwe anak sarjana, anake urung sarjana, gak kuat. Tapi nek wong kuwi mang iso qanaah, insya Allah uripe ayem. Hasil survei membuktikan banyaknya orang stres karena halu akan imajinasi masa depannya sendiri. Na'udzubillah min dalik. Gus kula ora iso. Kon kono angel pripun carane? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unduru ilaman aswala minkum wala tanduru ilaman huwa fauqakum. Urusan dunya ndelok sak ngesormu, aja ndelok sak dhuwurmu. Nek urusan dunya kowe panggandhangae, tuku wedak wis apik, nyawang skincare kancane, mumet. Kae wedake kok ngendi, kae kudunge ning ndi, kae bojone nyambut gawe apa? Kae PNS aku ora PNS. Kayak petani sukses, aku mek buruh-buruh tani. Wis akhirnya mek ngeluh tok. Tapi nek wong kuwi mang qanaah pancen tedhir ku ngene iki dilakoni kanthi nikmat, insyaallah hidupnya akan bahagia. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmat untuk membahagiakan dirinya. Muga-muga kabeh sing teko bahagia. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor 3, apa untuk menggapai kebahagiaan dari Allah? Taufiquhu ila tha'ah. Mengajak dirinya bersemangat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Lekas males sholat, disemangati awake, dilawan hawa nafsune. Males sedekah, disurung awake amrih gelem sedekah. Aja sampe rezekine tambah lancar malah tambah pelit, gegemtut ora mambu. Wonge teko pelit medit mleding. Lah iki surga ora nampa, neraka tawa-tawa. Nah, mila nek jenengan pengin uripe barokah, sing pertama napa wau? Sing pertama apa? Kok qanaah. Rizki sing halal, nomor loro qanaah, nomor 3 nyurung awake taat ning Gusti Allah. Niki nek disemangati telu iki dilumpukne insyaallah wonge bahagia. Krana wong sugih urung karuan bahagia,
bahagia. Wong pangkat urung karuan bahak. Wong lingguh ning dhuwur ya urung karuan bahak. Wong anake akeh urung karuan bahak. Mobile akeh urung karuan bahak. Lah, mulakno kabeh wong butuh carane bahagia. Lah, cara dari ulama untuk menggapai kebahagiaan yang asli dari Allah ada tiga cara tersebut. Rizki sing halal, nerima takdiri Gusti Allah. Sing nomor telu, semangat ngelakoni to'at ning Gusti Allah. Tiga cara ini dikumpulkan, insya Allah keberkahan dalam hidupmu akan semakin banyak dan hidupmu, langkah-langkahmu akan ditata oleh Allah pun. Niki keranten pun dalu biasanya teng akhir pengawasan sabilu tobah kula ajak moco istighfar bareng-bareng. Diniati nalikane moco istighfar digetuni dosa-dosane kabeh. Muga-muga sing duwe dosa dalu niki luntur kabeh dosane. Mugi-mugi sing duwe masalah-masalah selesai kabeh nggih. Mengke nalikane mau selawat kirdah hadir ni Rasulullah ning atine panjenengan. Sampune niku kula paringi kesempatan donga ning atine dhewe-dhewe. Nggih, insyaallah donga dalu niki mustajabah. Alhamdulillah. Niki kabeh wong maos pati. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang. Pikirane padhang, umure barokah. Amin Allahumma. Amin. Pun niki jajal sing omahe ngendi ae? Kediri. Kediri. Kediri ana? Dirapi wong kene. Gurah. Gurah. Lurah. Gurah Kediri. Jajal Kediri, Kambijo, Kemik, enek ora Pak? Sabar. Oke. Okay. Wes tenang, lambimu omongne tak encep nison lho itu. Gentenan le. Lunglungan yang gura diri ngadek lunglungan. Banjarmasin. Asli Banjarmasin. Oke, habis ini ya. Oke. Kowe panggah omong tak encep nison tenang lambimu. Itu Kediri, itu Kediri Bang. Itu lho Bang, lunglungan kowe gak iso mlebu. Lah. Ala wis kae lulungno kono lho, rasakake takok. Lah wis. Mbok ngijo kae lho ketara kae lho. Lah. Sak dunyo yo roh kabeh. Salam, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah, barakallah akhirnya disapa dengan Gus Iqdam. Masya Allah, Masya Allah, barakallah. Ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah Gus. Mulai dari pengajian 6 kali ini Gus baru disapa sama Gus Iqdam. Wah, 6 kali? Iya. Lah, ini rumahnya mana? Bu siapa? Saya Bu Susi dari Kediri. Asli dari Kediri? Asli dari Kediri Gus. Loh ini tadi berangkat dari mana coba? Saya domisili Maus Pati, Gus. Di sini baru bujune Maus Pati. Enggak, gurah semua, Gus. Kediri semua. Di sini baru 4 tahun, Gus. Kerja. Ya. Di mana kerjanya? Jualan, Om, Gus. Om sampai apa? Kulino jagoan naro om, om apa biye? Emang gue siapa? Bu Susi. Ya. Jualan apa? Jualan es krim, Gus. Oh, es krim, ranggo ya. Emang? Ya di rumah toh, Gus. Yo gue wae kancane yo dipikir no ya. Lah. Bu Susi, gimana ngaji 6 kali di mana saja? Di Lembean, Magetan. Berarti terus, aktif. Itu terus di kesini sama siapa tadi? Sama suami sama anak, Gus. Ini bojone. Ini suami saya di sini, Gus. Oh, nggih. Alhamdulillah.
nganu napa niku kok seneng disapa gimana maksudnya piye? Ya Allah barakallahu Gus, saestu Gus dari yang di Lembean itu sampai aku nangis pengen disapa tok ngono gak disapa-sapa karo Gus Idam. Ya Allah. Terus nek wis disapa omong apa? Ya seneng Gus, barokah jenengane ben nurun nang anak turunku lho Gus. Oh. Saya tuh minta doa semoga anak turun saya tuh dapat berkahnya dari Gus Iqdam. Amin. Ya Allah. Sing disenengi apa tuh wong-wong ini karo aku iki. Gus Iqdam itu soleh, karismatik. Semuanya pasti suka sama Gus Iqdam. Ya Allah. Bener gak ya? Gus Iqdam karismatik ge. Oh. Apa? Mboten iki wis krana niki untuk berkah ngene iki napa nyiarne agamane Kanjeng Nabi nggih to. Ya Allah. Luar biasa Gus Iqdam, luar biasa. Nggih, alhamdulillah. Nyen tukane kula terus sehat ya. Nggih. Alhamdulillah bengi iki mah rada sehat aku. Gus, rodok. Ini dari ada pesanan juga Gus. Apa Gus Iqdam masih ingat yang Bu Ida janda di gunungan yang dapat dari Gus Iqdam itu loh. Bakul jamu itu loh Gus. Oh, tahu kelingan. Itu mau ngasih jamu ke Gus Iqdam. Wah, jamu apa yo? Jamu tadi kuat deh. Tadi bikinnya mendadak loh Gus. Jam 1 tadi baru bikin khusus dibikinkan buat Gus Iqdam. Mana jamunya? Ini. Oh. Monggo. Siap, saya dilung nih loh ge. Dilung nganteng aja ge. Mugi-mugi Gus Iqdam sehat, barokah umur. Siap, Bu Susi, ayo hidupnya biar berkah, keturunnya berkah, baca selawat yuk. Ge. Selawat Nariyah, hafal. Selawat Busra Mawan ge. Ge, ya jajah. Orang hafal rasih dole sangu. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azghir. Ini sholat azghir, jadi ini sholat busra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busra salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa awladana wa jami'a masayihina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila biasa, penak jane tapi langsung jikuke dawur saking semangatnya akhirnya semangatnya ketemu sama Gus Iqdam dari tadi teriak-teriak suara sampai habis luar biasa, tapi luar biasa ini ada sodawan banyak Bu Alhamdulillah, barokallah Gus Yati, Rosiki, CV Sumber Abadi Montor Bu Wondo Bu Mas Yunastor Mauspati, Bu Atik Hongkong wis nyentak sangoni alhamdulillah rene suarane api. Oh ya Allah, mugi-mugi berkah nggih Gus, tambah tambah keluargane kula nggih, tambah Gus Iqdam juga sekeluarga nggih, sangune 300.000 alhamdulillah. Terus entuk bingisan iki alhamdulillah, sing liyane rasa meri yo wiritan gen diceluk. Wes sing liyane gak oleh meri, salawatane sing bianter meh barang wis oleh muni ngono. Anjen yo nganyong ya. Ya hanya jamune matur suwun bidang nggih. Nggih, diunjuk mugi-mugi Gus Iqdam sehat. Yo tak umbine bengi iki tak glogok. Oh, dicor sik Gus. Heeh. Yo. Nggih, barakallah jazakallahu khairan. Matur suwun. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar, Banjarmasin coba, Banjarmasin ke. Si, Miki, Bu Sana, Bu Susi, ya, sana. Iya, si. Oh, aku is meni, oh, ini gue tak celok. Gue canggaman di sana, tenang loh, tak jerot, tenang loh, weh.
anyel aku suwi-suwi. Assalamualaikum, Gus. Nang ngatasi nggono iku. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Jeneng kula jenenge Pak Hamka. Pak Hamka. Nggih. Pak Hamka. Rumahnya mana? Saudara Hamka. Banjarbaru, Pak. Banjarbaru. Banjarbaru, Banjarmasin kan bersebelahan dengan bandara, Pak. Oh, karo pasar kae ngendi ne? Pasar Ulin, Pak. Di pasar Banjarmasin. Nggih. 20 menit, Pak, dari rumah. Oh, 20 menit. Nggih. Karo perapatan ngendi ne? Loh, kene kene dolane adoh lho padane kono ae. Eh? Pak, wah, Pak Hamka. Nggih. Rumahnya mana? Banjarbaru, Pak. Lu mosok langsung kok kono. Nggih, kula pas ndelok YouTube Besidam, kula kan kasih ente masalah dalam setiap kerjaan kula. Siap. Kerjanya di mana? Kula di bidang ini travel dan rental, Pak. Mana? Banjarbaru. Oh, Kalimantan Selatan. Oh, terus. Nah, saya habis ditipu orang, Gus. MMM. Nggih, jadi saya pas baca YouTube Besidam, saya ngamalin yang kata Gus Idam setelah sholat fardu membaca sholat nariyah 11 kali, Gus. Alhamdulillah 6 kali dinten membaca niku rezeki alhamdulillah enten mawon. Lancar. Lancar alhamdulillah. Bagi dong. Nggih. Ora terang tang PN dhewe PN dhewe. Serapopo. Main lancar, jadi lo. Terus bukti ini nih uang gelem layu neng ketaatan neng Gusti Allah. Selesai toh masalahnya. Iku rame pidato toh lo. Tenanan lah konono. Mbane ora percaya. Nah terus lo kali gus. Kulo mantepakan poten rezeki tambahan. Kulo ajengin nemoni Gus Idam. Ajengin kulo pas malam Jumat niku. Ajengin nemoni Gus Idam tak markas. Tapi dilalah Gusti Allah berkata lain, Gus. Pesawat saya delay sampai jam 7 malam, Gus. Saya harusnya berangkat jam 1 siang dari Banjarmasin ke Surabaya, terus mau lanjut ke Blitar ke tempat markas Gus Idam. Dilalah di perjalanan pesawatnya delay sampai jam 7 malam, Gus, baru bisa berangkat. Akhirnya saya scroll TikTok, dapat info dari grup TikToknya Gus Idam. Iya. Ada pengajian di daerah Waspati, jadi saya meluncur, Gus. Dari Surabaya? Dari Surabaya. Oh, tepuk tangan. Oh, ngomong-ngomong, Pak. Diutang, orang diutang, dihapusi wong. Istiqomah, moco ijazah, sing dirungok neneng sosial media wimang. Ini padahal ijazah ini ku luwe ampuh, nenek cetok langsung karo sing ijazahi. Nah, ini cek roh neng sosial media. Akhirnya kok ngendi? Banjarmasin, Gus. Banjarmasin iso langsung terbang rene, Masya Allah. Lah ini nginep di mana jenengan? Saya nginep di Hotel Merdeka, Gus. Wah, penak no. Ya, saya nginep 2 hari, Gus, biar ketemu sama Gus Idam. Ini sama siapa nginep? Saya sendiri, Gus. Wah, bahaya. Gak bahaya, Pak. Bahaya yo ben. Ngono ya. Nggih. Lah apa engko langsung mlipir cethuk aku ya, pengin cethuk ya. Nggih, kula ajenge saklek saged kula ajenge salaman kali Gus Idam karena ngasih ijazah kula, Gus. Tuh iki engko golekno to, Pak Tato. Kula pengin banget nyimtangane Gus Idam dalam hati kula. Tangan lho, jangan pipi lho ya. Nggih. Boleh, Pak. Jadi rene wek pengin cethuk aku tenan. Nggih, billahi taala sesuk, Gus. Billahi taala pengin ketemu Gus Idam tok. Kapan pulang ke Banjarmasin? Saya pulang insyaallah besok, Gus. Besok jam 5 saya naik kereta ke Surabaya. Ya wis. Iki kok dibarengi to kok nek liwati Hotel Merdeka ora edi. Nek liwati lebokno mobil patwal ditangkap pisan iki. Nah, ora Mas Edi tangkapi dibarengi ngono lho. Nggih, siap, Gus. Ya, di sini ya, Mas. Jamka ya. Nggih. Nyari itu Pak Tato apa siapa nanti jibur metu. Siap, matur nuwun, Gus Idam. Ini ada oleh-oleh dari orang-orang yang sedekah ini tadi. Nggih, terima kasih, Gus. Krono omahe Banjarmasin riane rasa meri. 1, 2, 3, 4, 5 Alhamdulillah. 500.000 Ini dari Pramudia. Wah, ini dari apa ini? Masuna.
dari pramudia motor iki Mas Pati. Dari duite wong-wong e lho. Piye ne? Februari aku enek harlah le, sing nom-nomi mangkatarono ora apa-apa. Ajarane telung dino. Terus omong tak jero tenan lho kowe ngono. Ora kuat tau kupingku ngrungokne kowe. Jibek aku. Gus, kula matur nuwun nggih ijazahe. Iya, Mas Hamka. Nanti gampang kita selesaikan lagi. Ya, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Sik. Jakarta tenan apa ora? Mosok Jakarta tenan. Bekasi tenan. Wi Jakarta Klambi Putih wi njajal. Ini Klambi Putih wi lho, lha kuwi lho, mikir lho ning mburi lho cekelan. Halo, assalamualaikum. Gus Ida. Wis dicekel kancane ya. Rumahnya mana? Saya rumahnya di Bekasi. Nikah dengan orang sini? Anak saya mondok di Temboro lagi apa? Berkunjung gitu. Oh, nganu Sambang. Iya, Sambang. Jadi dari Bekasi Sambang ke sini. Sambang. Pondok pesantren. Pondok pesantren anak-anak. Ibu namanya siapa? Nama saya Ibu Nonon. Ibu Nonon. Iya. Lah, Ibu Nonon tidur di mana? Tidur di mana? Tidur di rumah mertua. Mertuanya mana? Di Jiwan. Madiun. Madiun. Oh, terus kok bisa nyampe ke pengajian ini di mana ceritanya? Enggak. Enggak, jangan digoda. Biarin ya, gimana Bu Nonon? Pas lihat Facebook. Facebook. Terus loh kok di Magetan gitu loh. Wah, ada Gus Idam. Ada Gus Idam. Emang sebelumnya udah kenal sama Gus Idam? Enggak. Jadi taunya suami itu kan ngefans banget sama Gus Idam. Ngefans? Iya, suami saya. Ikut enggak orangnya? Enggak, dia di Bekasi. Nah, ceritanya gimana? Suami biasanya nonton saya. Iya. Terus? Ya, suka cerita Gus Idam gitu kan. Wow. No, datang ke sana ada, kata dia gitu. Ah. Ya udah saya datang. Lah emang Gus Idam bahasa Jawa paham? Little-little, sedikit-sedikit. Oh, sedikit-sedikit, little body. Yes. Terus, Bu Nonon, ya. Sedikit-sedikit paham, tapi gimana suasananya pengap, hujan, kayak gini? Saya dari jam berapa ya? Jam berapa tadi? Jam 2 udah cek lokasi, jam 3 udah duduk aja di sini, duduk aja udah. Terus rasanya gimana? Seneng apa enggak? Apa bosen? Apa boring? Apa jebeber? Bahagia aja kayaknya. Pengen dia pengen ketemu ya. Mumpung ada di sini gitu. Gimana setelah perasaannya setelah ketemu langsung gimana ini Bu Nonon? Masya Allah seneng banget ya. Kenapa? Kok seneng kenapa? Gak bisa di itu kata-kata Pak. Sampai kayak ngono ya? Iya. Ini yang jemeni apa? Gumun aku. Dari Bekasi loh. Orang Bekasi banyak yang kenal Gus Idam. Iya. Tidak tahu dari mana mereka. Emang paham sama bahasa sana? Dari Facebook, dari TikTok. Oh gitu, ya udah salam untuk teman-teman Bekasi. Iya, siapa tahu lain waktu bisa ke sana ya. Iya, ini ngomong tas itu. Mau biye? Jangan aku serak mumet bahasa Indonesia. Iya biye. Iya ngomong nanti bawa ke Bekasi katanya gitu. Oh iya. Iya, ini karena jadwalnya udah penuh sampai Maret 2025. Gus Idam tiap hari keluar ngaji terus. Baik bosen gak pernah jalan-jalan. Juga ternyata 2025 ya, nanti kesana Bekasi ya. Insya Allah. Ya, ini orang-orang Magetan kita ajak aja nanti. Gipek-pek bis. Kalau di ramen-ramen nih, wong lemu-lemu ini. Gus. Apa?
mau minta doanya buat anak-anak saya yang lagi menuntut ilmu. Ya, semoga ilmunya manfaat barokah. Amin. Jadi ulama masa depan. Amin. Ya, dan Bu Nonon semoga hamil lagi. Jangan atuh. Lah kenapa atuh? Atuh anaknya udah tiga, udah tua. Oh, udah tiga, genepin papat. Ji, loro, telu, papat. Ini ada rezeki 400. Aduh. Kan anaknya 3, tak kasih 400 biar anaknya 4. Ah, ini dari Ma'asyuna Store. Nih. Ma'asyuna. Heeh. Ondrok isine ora klambi baju. Ya udah gitu Bu Nonon ya. Ya makasih ya. Pak Ustad. Iya, Bu Ustad. Iya, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, saya jadi dipanggil enggak Gus ini, Gus? Lah iki sok ngendine. Cepet-cepet ae tapi piye? Iya, Gus. Oke, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki MC apa penyanyi iki? Saya MC sama penyanyi, Gus. Oke. Okay. Alhamdulillah saya asli Madiun Kota. Tadi saya dapat kabar dari protokolnya Pak Wali kalau misalnya Gus Iqdam masih ada di sana. Siap, berarti saya sebelum kesini ke 3 tempat. Iya. Terus? Di dagangan juga ya Gus ya? Sama sing bibis barang itu terakhir. Oh iya. Oh iya, terus Gus besok Selasa saya mau nonton Gus Iqdam lagi di Rejo Mulyo sama di Takeran kan? Emang kita tontonan? Bukan gitu Gus. Yo wes suaranya apik Mbak Sopo iki. Nama saya Mita Gus. Mbak Mita coba ayo baca selawat apa bisanya. Waduh. Selawat apa Mbak Mita ayo. Tohirul Qalbi aja Gus. Oke okay, yo Tohirul Qalbi. Allahumma sholli ala Muhammad. طاهر القلب نكي ذاكر لله مصطفى صافي وصلى عليه الله أخلاقه وصفاته سبحان من سواه هو كفتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله فاكتب لنا Thank you.
makasih Gus. Alhamdulillah luar biasa suaranya bagus. Semoga bermanfaat suaranya. Amin ya Allah, khususnya insya Allah. Untuk kebaikan ya. Gus, di markas gak jadi wayangan tak Gus? Ada. Kamu sinden? Loh, enggak. Saya ada, mau nonton, nanti Gus. Yang pertama wayang, kedua apa nih toh? Kapan itu Gus? Pokoknya pas hari lah wih loh. Oh iya. Mungkin enten Azair barang, terus enten Wali karo Leto barang. Skabeh diundang oleh. Siap hadir Gus, nanti Gus kita Gus. Ya, siap. Salam dari Madiun Kota ya Gus ya. Dekat okay. Rumah saya deket nasi pecel pojok sama nasi pecel 99 Gus. Mampir Gus ya. Lah kok orang gowo. Iki orang aku sewu sangkune. Yuh kurang Gus, enggak. Sama iki. Terima kasih banyak Gus, terima kasih. Iya. Aki-aki dari Sabilu Taubah, hadrohnya terima kasih banyak. Terima kasih banyak Gus Iqdam, terima kasih banyak untuk semua sponsor hari ini. Terima kasih untuk semua jamaah Gus Iqdam yang ada di seluruh Nusantara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Madiun Kota, Merdeka. Wes, coba tambahin nih. Mike Wehno, selak omong nih. Jang weh no, ngarepmu ini loh, dilong-long nih, banser gini, banser. Ojo, gini, banser. Ya boh. Makan. Sing lanang ya loh. Sing gue sarung ya loh, bapaknya ya loh. Gwes. Lihatnya lo lanang ya loh, putra daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalamnya pun tiba. Kulo deketipun Mas Kiro, Abah Kirun Gus. Niki wau bakso kicalan HP Gus. Heh? Bakso kicalan HP. Jenengan? Nggih niki ponakan kulo niki Gus. Nembe mlebet wau jawah-jawah ngoyo Gus. Ah, HP-ne nopo? Apa? Opo A5 sing nemu ya dibalekne. Nggih, insyaallah ngajine tambah barokah. Muga-muga HP-HP aman kabeh, nggih. Nah, karena konsepe nek ngaji Sabilu Taubah ning Jawa Timur, Jawa Tengah, arep Jawa ngendi ae, zero kriminal. Nol kriminal, zero kriminal. Pripun Pak namine sinten jenengan? Kula Bapak Sutrisno dari Rejosari, Sawahan. Kula sampun ping sedasa ngikuti jenengan Gus. Masyaallah. Nembe niki wae Gus deket kalih jenengan. Napa Pak sinten Bang? Pak Bapak Sutrisno. Pak Sutrisno, Pak Tris, napa sing disenengi nek jenengan wonten? Masyaallah Gus, kula ben dinten nyetel HP jenengan. Soale kula iki nggih pun sepuh pun ditinggal bojo Gus. Hiburan kula namung ngaos terus teng budi kula ngeben kalinjinan Gus. Saestu ngantos nyipi-nyipi insyaallah bedhe banci teng markas jinan Gus. Kapan? Bedhe insyaallah rombongan Gus. Wah, lek kerja mawon, lek kerjane piye? Lah kula mboten kerja Gus namung tumut anu putranipun mboten sabin. Wah, wow, tapi kerja nggih. Nggih, kula gagah kelompok Gus, kali lari nem-neman niku kula teng sabin kangge anu lari-lari. Niki wau iso jogetan seneng ngene nyampun. Lah kula nggih ngeteni niki wau Gus, demi laporan. Iya, anake dijiet. Niki kula tinggal teng mriku Gus, bola kula 6. 7 sepedaan motor Gus wau. Ngantos-ngantos Pak nggih. Nggih. Lah niku teng kula terakhir dina teng jam 2 teng mriku niku kula malah sakit niku. Kaifon. Kulo rintangi loro-loro Gus nika. Kaya ngono ya. Nggih, kulo rewangi ngoyo kaya. Oke. Okay. Pengajian Gus ya Allah. Umure pinten jenengan? Dalam kulo umur kulo wis 27 Gus. Wah, kok kaya 17. Putu kulo pun 6 Gus, mondok teng niku dateng Maya Gus. Mondok teng Maya. Nggih, muga-muga medina dongaken sedaya putu kulo saged mondok sedaya Gus. Amin. Niku celengan sing paling penting okay, anak iki. Kula namung pages pendonga kangge lare-lare kangge putra kersane winding kula asal donga nang kuburan Gus. Tapi aja kesusu. Boten Gus. Tenang sik. Kula niki kali ngopi-ngopi karo cacah iki lho, Pak.
Kanca kula peduki markas jenengan Gus niki. Rombongan kula sampun dugi markas jenengan. Jenengan dereng nate? Dereng mengke badhe berangkat insyaallah. Nur iki bar iki mangkat. Nggih, insyaallah mengke Gus paringono panjang umur. Amin. Selawatan enten sing apal mboten, Pak? Nggih, insyaallah niki mawon anu nggih salat Jibril. Nek kaya pujian-pujian ngono apa salat salat Maria, apa tibil kulub. Delah, lha sing di masjid tok njenengan. Mboten Gus, kula niki namung jamaah biasa, Gus. Namung untuk cuma remen pengawasan tepungdiman ngepen. Kula namung pun sedasa taun, Gus. Gus Ali ngepen, jenengan ngepen, Anwar Said ngepen, kabeh ngepen. Kula ngepen. Luwih ngepen jenengan, Gus. Masyaallah. Kula mboten ati tilem namung nyetel TikTok jenengan. Kaya ngono ya. Nggih, Gus. Pak Tris mulai suwidak muncul ngepen aku sampe ra turu Pak Tris. Mboten kula terus lakon. Aku muter ning HP tinggalan turu ae. Kula salah tajuk. Jarno tak omong dhewe ngatasi aku. Ora usah dikancani tenang. Gus kula pengin niki lho paringi panjang umur Gus. Allah. Penting muga-muga umure panjang. Nggih. Barokah ya Allah. Amin. Muga-muga goyong iki saged teng markas dinan doyo Gus. Amin. Amin. Masyaallah. Ya Allah. Nek napa nika kula saged teng wingkinge kakak jenengan Gus Kausar teng Ponorogo. Kula saged anjat Gus, saged salaman masyaallah kali kanca kula niki. Kula kali badhe kakak kula. Nggih, Gus Kausar. Niku Guse, Gus kula. Nggih. Okay. Dadi kula niku ngenten critane. Nggih. Kula riyen mondhoke ning ploso. Nggih. Waktu kula mondhok teng ploso, kula niku santrine abahe Gus Kausar. Nggih. Pak Dini Gus Kausar, Pak Dini Gus Kausar lah. Gus Kausar ini Gus Kulo, Gus Kulo ini. Buatan kakak Kulo, kok kleru kakak Kulo. Alhamdulillah Gus, ini sakit panggil kali jenengan ya Allah. Jenengan panjang umur Gus. Amin. Amin. Nggih, pon niki jajane cek setunggal duwite iki karek iki tak tambahane wis. Nggih, Bos, masyaallah. Kangge niki lho Gus kersane anyep iki HP nika wau. Wah, ender duwe anyep. Niki lho niki lek. Sabar. Nggih, ya Allah, Gus. Pasrah. Kathah topete Gus kadhe teng gunungan Gus ora sing ical. Ditambahi. Sinten Pak Nyan? Pak Lurah, napa? Pak Eko, wah, Mas Eko wau montor. Wis iki PN kabeh HP-ne ilang kok. Alhamdulillah ya Allah. 2 3. Itu seket ya Allah. Ya Masya Allah, amin berkah Gus. Amin ya Allah. Kangge ini benteng Gus sudah hadir teng niku. Wajahmu teng Mas Gondo Gus. Wes itu seket iki pen ya Allah. Amin. Iki tenang banyu. Iki Pak tak kan aku iki. Niki tesen dicek Gus kanca kula niki. Ngegetnya apa? Dicek. Ya kabeh iki ndredeg udanan kok. Nggih. Niki wekno banyu iki. Pak Tris karo ponakne. Ya Allah. Pun nggih. Nggih. Iki sitok iki lanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sitok iki gek wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Namine sinten, Pak? Pak Juyanto Jemblang. Jemblang. Ya. Rumahnya mana? Botok. Botok itu mana? Botok Karas. Karas itu mana? Di Magetan. Magetan. Oh, pripun apa yang mau disampaikan? Saya jaluk HP, kula. Jaluk HP. Siapa ini namanya? Gus. Gus siapa? Gus Idam. Kok tahu padahal enggak punya HP? Dari YouTube. YouTube-nya siapa? TV. Yang TV YouTube TV. Tak golek lho. Iki sapa? Gil Pak Mas Bagus. Ya wis. Nggih. Kae iku golek rosok. Gae iki golek rosok, gae iki golek rosok. Kok biasane golek rosok? Lah iki lho sip nyambut gae. Bengine ya ngaji. Nggih, ngaji. Istimewa. Ketemu Gus Idam pertama kali ini. Nggih.
Oke, so weneng nggih selawatan. Selawatan ya. Ya. Tolong bawa ala Muhammad. Masya nyapu to mari ngono ros ngene wae. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki sangune 200.000 pun. Ya Allah pun niki. Piro iki 200 bener kok. Wes, prei-prei sakmetune entek. Lan di gambiran. Gambiran di dawonge ra ngaco kok. Nya bos sapa? Hajro. Mana? Orangnya mana? Lah nek nek sing ngaco lho, Bu. Gambiran di Dewi sentel, gitu sentel. Ini ki random loh bu, diceluk ini ki random. Wes orang ngerti sih diceluk isopor rezeki ini. Wes gar. Nah, yo selawatan gal. Wes kau neh. Yo, keng gambiran, gambiran celukan gambiran. Sita es tinggi. Ya sing kocok motonan, kudung abang ke. Peh, iki malah mak dan lanya jawab pe jam biru ini. Sampai subuh, gelem, kowe gelem kene legrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Jenenge sapa? Ibu Samini. Rumahnya mana? Jalan Lawu RT 19 RW 3. Jalan Desa... Lawu ya kabeh wong sak donya roh to Bu. Omahe ngendi? Desa Klagen Gambiran, Kecamatan Mosmati. Sini, Gus. Kecamatan apa? Kabupaten apa? Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Lah, kuwi lengkap. Jalan apa? Lah wong apa ya roh? Dan tim Hadro bukan saya anggota Yasinan Al-Hidayah RW 3 gipun moco Yasin sampai katam ya gak apa nak bos lah apa apale apa apale apa selawat askir selawat apa askir ya wes dan selawat Salallahu Bisra Jibril Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa askili suaranya siap pun untuk sangu eh alhamdulillah nyuwun doa Gus eh napa dungane Bu sepindah kula nyuwun sehat amin kaping kalihipun anak-anak kula tebih Gus nggih kula nyuwun supados anak-anak kula enggal Kempal malih. Amin. Datang luar Jawi tugasipun. Niku. Nggih. Nggih, pun, Bu, nggih. Nggih. Nggih, pun mikir dibalekne salam. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun kul wis kon ngira sedo ngaji, nggo. Pun
Iki ora mek gur tanya jawab e masamu apa? Iki pengajian. Yo celuk-celuk sampai subuh ra tanggep. Yo rul selawatan ge ngajine titik. Iya iya, kowe iki kaya ngono nek roh dhuwit lagi kaya ngono lho kowe iki. Nggih, sampun Pak. Sampun. Sule Ali. Ad-dinu lana wal haqqu lana sallu wal ardu lana wal kullu lana sallu ayyuhal salam wal qawlu lana wa yakin sedoyo ingkang hadir niki pengen urip bahagia. Leres napa mboten?
arep kuwi wong sugih pengin bahagia, arep wong kuwi wong randuwe pengin bahagia, arep sing rong duwe bojo pengin bahagia, sing wis duwe bojo pengin bahagia. Pokok wong ning urip niki mesti pengin bahagia. Niki arep titik tak wacakne 3 resep untuk mendapatkan kebahagiaan. Dados ngemu didhawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl ayat 97. Allah Subhanahu wa taala dawaken man amila sholihan min zakarin au unta wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Uang niku pokok gelem nglakoni amal soleh dalam keadaan beriman, baik itu laki-laki maupun perempuan, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Maka secara otomatis wong kuwi karo Gusti Allah arep dikeki urip sing apik, urip sing bahagia. Kaya ibu-ibu imang pengen anake nglumpuk, kaya bu sapa pengen usahane lancar, kaya sapa pengen hajate nopo, kaya Pak Nok sinten niku wau pengen bahagia, kabeh pengen bahagia, sampai sing iki sapa? Seblak jemblang, jemblang yo pengen bahagia, kabeh arep sapa ae mesti pengen bahagia. Kula piyambak yo pengen bahagia, arep Pak pejabat-pejabat pengen bahagia. Lah kuncine bahagia nek nderek surat An-Nahl niku wau dawuhipun Allah, lakonana perkara apik. Apapun bentuknya perkara baik lakukanlah. Sekecil apapun menurut panjenengan pokok kuwi apik. Niku syukur-syukur perintahe Gusti Allah, perintahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki njenengan lakoni. Nulung wong ibadah, napa kerja diniati ibadah, wis napa mawon, niatono apik kabeh. Lah, jenengan kok nglakoni perkara sae niki wau, jenengan akan berpotensi mendapatkan hidup yang bahagia. Hidup yang baik. Pun wis ra usah gupuh, ae ngaji titik gek wis, ora enek ngajine guyon tok. Ah, cum-cum duwe kan ya wis to. Lah saiki ngaji titik gene nek ilmune, jenengan mulih gene nek sangune, mulih gene iso nglakoni, ngoten lho nggih. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mukminun falanuhyannahu hayatan thayyibah. Wong kok gelem nglakoni amal soleh dalam keadaan beriman, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Wong kuwi bakal dikeki urip sing apik karo Gusti Allah, uripe dicoto karo Gusti Allah, mlakune penak, wong pejabat karire ya apik, wong usaha nyambut gaweane ya tata, apa wong omah-omah ya tata. Uang nyambut gaweane tata kabeh. Lah, nek miturut Imam Al-Qurtubi wonten kitabipun tafsir Al-Qurtubi, untuk menggapai hayatan thayyibah ini ada beberapa cara. Enek carane. Lah carane untuk menggapai hayatan thayyibah itu ada 3 cara. Menurut Imam Qurtubi carane enek telu. Sing pertama nopo? Ar-rizqul halal. Piye carane jenengan iki golek rezeki bener-bener barang sing halal. Mulane kaya cacah ngono kae. Ngengkel ngeslot, arep asile puluhan juta tapi yo gak bahagia. Uang panggah ngendelne nek judi. Mau sebanyak apapun hasilnya dari perjudiannya, sulit untuk bahagia. Lho Gus, tapi dinggo seneng-seneng sewengi karaokean seneng. Sewengi tok isuk susah maneh. Tapi nek jenengan kok mangan rezeki sing halal, kamu sudah mendapatkan 1 poin untuk mendapatkan kebahagiaan asli dari Allah. Kebahagiaan sing ora diciptakne kok panjenengan, tapi sing ditransfer Gusti Allah. Nyambut gawe senajan dodolan pentol, sedina payune mek goroleh dhuwit 100.000, 55, 20.000, tapi kok bener-bener halal, insyaallah rezeki kuwi mang barokah ning awake, ning anake yo barokah. Judi sedina entuk 30 juta, 100 juta, kadang yo nyusahne. Dan ketika seseorang itu memakan rezeki yang halal, doanya akan mustajabah, sejalan dengan apa yang dirawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
atib mat'amaka takun mustajabat dakwah. Perbaikilah makananmu. Totonen apa sing kok lebokne ning awakmu, apa sing kok mangan. Niscaya doamu takun mustajabat dakwah. Dungamu bakal mustajabah ampuh. Mulane rata-rata ulama, kiai, tokoh-tokoh sing jenengan jaluki donga barokah donga nek ahli tirakat. Sing dilebetne teng awake niki dikira-kira dipikir tenan ora syukur kaya awake dhewe tampil nek tanggane ceblok halal. Gedange tanggane mangklung goreng. Apa titik nek tanggane wis sikatae jagung pengen bakar model nek tanggane lho beda mulakno donga ya ora mandi-mandi. Nek pengen uripe barokah belajar apa sing dilebokne ning awake termasuk nyambut gaene berusaha sing halal. Gus niki dereng saged niki ninggalne penggayan sing niki kula ini ku jek duwe kegiatan sing niki tapi aja sampe randhe penggayan sing halal. Kula sik seneng kudu togel, aja sampe penggayan mek kudu togel tok, kudu duwe penggayan sing halal. Dene ora iso mari asilmu kudu togel aja kok lebokne ning awakmu sik. Titik-titik karo nggih ngendhek kebiasaan sing ra bener niku wau. Paham? Nah, nek jenengan iso menggapai rezeki yang halal, satu poin sudah didapatkan untuk menggapai kebahagiaan dari Allah. Sing nomor loro napa? Qanaah. Nrimo takdire Gusti Allah. Akeh-akeh wong mumet kuwi krana ora trima karo keadaan uripe. Banyaknya orang pusing karena tidak terima dengan keadaan hidupnya. Nyawang tanggane sugih, melihat tanggane sugih, melihat tetangganya kaya, dirinya belum kaya, gak kuat. Roh tanggane duwe anak sarjana, anake urung sarjana, gak kuat. Tapi nek wong kuwi mang iso qanaah, insyaallah uripe ayem. Hasil survei membuktikan banyaknya orang stres karena halu akan imajinasi masa depannya sendiri. Nauzubillah min dalik. Gus kula ora iso. Kon kono angel pripun carane? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unduru ilaman aswala minkum wala tanduru ilaman huwa fauqakum. Urusan dunya ndelok sak ngesormu, aja ndelok sak dhuwurmu. Nek urusan dunya we panggandangan, tuku wedak wis apik, nyawang skin care kancane, mumet. Kae wedake kok ngendi, kae kudunge ning ndi, kae bojone nyambut gawe apa? Kae PNS aku ora PNS. Kae petani sukses, aku mek gur buruh tani. Wis akhire mek ngeluh tok. Tapi nek wong kuwi mangkonaah pancen tedirku ngene iki dilakoni kanthi nikmat insyaallah hidupnya akan bahagia dan Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmat untuk membahagiakan dirinya. Muga-muga kabeh sing teko bahagia. Amin Allahumma. Amin. Sing nomor telu, apa untuk menggapai kebahagiaan dari Allah? Taufiquhu ila tha'ah. Mengajak dirinya bersemangat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Lekas males sholat, disemangati awake, dilawan hawa nafsune. Males sedekah, disuruh awake amrih gelem sedekah. Aja sampe rezekine tambah lancar malah tambah pelit, gegemtut ora mambu. Wonge teko pelit medit mleding. Lah iki surga ora nampa, neraka tawa-tawa. Ah, mila nek jenengan pengin uripe barokah, sing pertama napa wau? Sing pertama apa? Kok qanaah. Rizki sing halal, nomor loro qanaah, nomor telu nyurung awake taat ning Gusti Allah. Niki nek disemangati telu iki dilumpukne insyaallah wonge bahagia. Krana wong sugih urung karuan bahagia.
bahagia. Wong pangkat urung karuan bahagia. Wong lingguh ning dhuwur ya urung karuan bahagia. Wong anake akeh urung karuan bahagia. Mobile akeh urung karuan bahagia. Lah, mulakno kabeh wong butuh carane bahagia. Lah cara dari ulama untuk menggapai kebahagiaan yang asli dari Allah ada tiga cara tersebut. Rizki sing halal, nerima takdiri Gusti Allah. Sing nomor telu, semangat ngelakoni taat ning Gusti Allah. Tiga cara ini dikumpulkan, insya Allah keberkahan dalam hidupmu akan semakin banyak dan hidupmu, langkah-langkahmu akan ditata oleh Allah pun. Niki keranten pun dalu biasanya teng akhir pengawasan sabilu tobah, kula ajak moco istighfar bareng-bareng. Diniati nalikane moco istighfar digetuni dosa-dosane kabeh. Muga-muga sing duwe dosa dalu niki luntur kabeh dosane. Mugi-mugi sing duwe masalah-masalahe selesai kabeh. Nggih. Mengke nalikane mau selawat birdah hadir ni Rasulullah ning atine panjenengan. Sampune niku kula paringi kesempatan donga ning atine dhewe-dhewe. Nggih, insyaallah donga dalu niki mustajabah. Amin Allahumma amin. Ilahi las tolil sirta. Ya Allah si ana wa la aku. Rabbana
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sareng-sareng nyuwun dhateng Allah wonten manahipun piyambak-piyambak yang yakin yang mantep. Dalu niki Allah Subhanahu wa taala celak sangat dengan panjenengan, dekat sekali dengan panjenengan. Mugi-mugi sedaya hajat panjenengan diijabah dening Allah. Awali dengan bismillah dan selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.